Kok tekan nyahine durung teko ya, Kang? Ayo wis mulai mboko sithik dipupus liar Prabi iki. Ora sida ora apa-apa, ngono. Ning nek kowe gegeden pengarep-arep dilalah mengko tetep ora teko tekan engko sore, ayo wis. Berarti Kakang Harkaca gagal, Kakang Antarja gagal. Ora biru sinden wae ini. Emoh. Kok karo kancaku? Emoh. Aku nek ora kencana resmi ya ora. Wah, jane ya kowe wis tetep wis tresno tenan. Iya, aku wis tresno tenan, Kakang. Ya syukur nek ngono ki madhep mantep tekadmu. Ya muga-muga wae ora suwe kakangku sak loro ndang tekan kene tur kasembadan penjangkane Yoni. Men kowe ya seneng atimu. Iya, Kakang Antasena. Wis do teko, Kang. Wah, senenge nolah-noleh. Nek ya kejaba saka kuwi kok ketoke wong loro kae kok ora gegem apa-apa. Ora nggawa apa-apa. Ayo wis mestimu. Sik tak takonane kowe aja cerewet, Mbah. Ngomong seklimahe kok mesti nglarani ati lho. Mulane menengo. Iya, tak meneng. Kakang Gatotkaca wis anggeni piye? Kakang Antarja padha slamet? Ya wis anggeni. Lakuku niskala. Syukur. Saiki aku takon karo kowe, nggonmu dikongkon dadi utusaning Kakang Koclok iki piye? Iso kelakon apa ora? Bisa anggeni piye? Sing gedhe pangapuramu. Waduh, nganggo tembung sing gedhe pangapuramu ki wis toto-toto atine toto-toto. Atine ditata. Menengo to, Clok? Tir. Oh, lah kok suwe-suwe nranyak karo wong gerang. Mangkel ya aku. Sing ngomongan ki ben kono, kelakon karo ora iki men saka Kakang Harkaca ora sampe melu-melu senengane kok mbeda ati kowe iki. Aku ora mbeda ati ming ngandani karo kowe. Rasa to kandhani aku wis pinter. Oh ya wis. Ya wis. Piye Kakang? Sing gedhe pangapuramu. Lho, kok nganggo tembung sing gedhe pangapuramu? Yen ngono gagar wigar. Apa sing dadi penjangkaku Kang Harkaca ora iso nyuwun ngambil Senjata Cakra? Dimas, aku ora iso guneman. Kakang Antarja piye? Dimas, aku ora iso omong apa-apa marang kersaning Si Adi sing gedhe pangapuramu. Kakang Antasena? Ayo mulai dhewe. Mau celak-celuk kok. Mulya dhewe. Wis ora apa-apa, aku ora rabi ora apa-apa. Tak mulih. Ning nek aku ora tekan ndrep sira geni, pesthekno aku tekaning pati. Sabar. Rasa kesusu. Linggo sing apik madhep rono. Moh, ayo to. Ku tak begekeng. Moh. Begekeng apa? Ku tak begekeng tak begagake tak ngono-ngono kowe. Kowe iki nek gojek karo aku senengane ngono nganti aku gembrobyos. Ya ben mangkel aku. Kene. Opo nek wis ta kene. Nggonamu. Ngopo kok le malek cepet banget ki ngopo? Madhep mantep karo Kecara Resmi. Madhep mantep. Nek ora kelakon trima mati. Tenan? Dara. Kowe iki kok cah cilik. Kaya cah bayi wae. Dara. Piye, surprise. Coba manik gambar jagat Senjata Cakra. Wah, matur nuwun kakangku, matur nuwun. Bapa menemban Dewa Kartika ya wis ngaturake pusaka loro. Encana resmi wonten dawuh menemban
Apa ya iki ingkang arep njata cakra lan cupu manik gambar jagat. Menawi kepareng kula badhe niti priksa kono mangsa borong cahayu ya talaruta saking kutha sang Kurukula. Yen namotosa Sang Sri inggih menika Rama Penemban ingkang winastan senjata cakra lan cupu manik gambar jagat Raden namung paduka ingkang badhe kula ladosi Raden. Wong atuamu Ndarawati rawuh mrene. Aku ngaturke bekti ngatur ya wa, ya tak tampa cah bagus wis kelakon. Ya pangestune wa wis kelakon dhaup karo Kencara Resmi syukur. Ya mung pusaka loro tak suwun bali. Mangsa Barama. Aduh sinuwun maturaken panuwun dene jengandika rawuh wonten ing mapan mriki Premban. Aku tak nyuwun priksa. Inggih. Apa sampeyan mau nemoni anakku Traju Tresna Stijabama Narakasura. Oh inggih, kala wau rawuh mriki. Lah terus wigatine sowan mrene badhe mengku garwa anak kula mila piyambakipun pados syarat senjata cakra lan cupu manik gambar jagat sinuwun. Lah rak apa to ngapusi karo wong tuwa Stijabama.